Gak tak gimana? Ora. Dari masa kowe mbok jiwet. Iki ngene lho, iki jenenge iki melu iki ngene. Melu. Kayake warga yang ada di sekitar ki gak ngerti lagu iki. Gak ngerti lagu iki. Heeh. Padahal itu lagu zaman dulu ya. Oh, ya. Ini dudah polo kependem. Kok polo kependem apa jenenge? Ana mutiara kependem kok polo kependem. Apa lah pendem? Disapa dulu. Disapa dulu. Selamat malam semuanya. Selamat malam semuanya. Apa kabarnya? Alhamdulillah. Sudah tahu yang di sebelah saya ini siapa? Bajul. Nah, Di mau lo cari Bajul. ngawur ae. Aku singo. Iki monyet. Loh, monyet wis nang ngarep mau. Oh wes lah. Jadi pokoknya melu sudah tak kancani. Sudah. Terima kasih ya. Iya, habis Ya. ini dikancani liyane ya. Melu. Oh, gak oleh. Ya wes sampean ndang lunga. Kok aku tak ijolan karo kae. Oh, iki ketoke luwih ganteng iki ya. Iya. Iki sing duet karo aku iki luwih ganteng iki ketoke ya. Lanjutkan. Terima kasih ya Mas Arya. Terima kasih. Semangat. Lanjut Mama Bajul.